dintani kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru Dewa sapa wae. Rasa do mundur. Hater ing. Iya. Petro yo rasa mundur. Rasa. Kowe do maju Petro maju. Aku tak mundur. Aku tak mundur, aku tak mundur ra. Kloreng wis sing kleper kalu. Dewa iki do mabur yo. Ha iya yo ampuh kok doan. Amun dhe engko tekan kene dintani kene bae. Heeh. Ajupane rek. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya runang kono magawe gelar ira wang wang sapa iki Tru? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa. Yo, ulun dewa. Oh, dewa kok Tru. Ha iya. Sapa asmane? Takon karan ulun, Bagong Waspadakno, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasino Indra ae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Wae dian. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yama Dipati, Bagong. Hah? Yama Dipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Wis disediake malaikat iki lho. Nek kowe melu niat perang tenan ndera sawedi. Ki ana Yama Dipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nanti? Neng kono? Loh, ora boso. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti adik dhewe arep gelut. Iya, gelut kok ndak boso iki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora boso karo kowe. Aku kualat po. Apa, Ndra? Loh. Aduh, aku kok teratapan ya terus aku tak rasa melu kowe. Aku ya deg-degan ireng suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to. Wedi. Jireh. Minggat kana. Wah, tandangane dhewe cangkok nyelek kutis. Nek ana sego kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon ya. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara pelem iku aku ngorbanke derajate wong tuaku iki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku iki ndek derajat. Arepa bapakku iki wong kere, gedibal, wong mlarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya. Kowe iki nek nyeluk kae Pak De, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pak Demu. Kau nyembah dramaane bapakmu? Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas, ngetok jenggotmu kowe? Aduh, aja. Kok kelabang sisan kowe. Kamu arep dikelabange kok bunga ora jama. Anjo kowe tekan ngene arep ngemeksa karo Bagong. Ora mungkin aku. Ngikhlaske bapak kok nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelemer tangga jiwa ora apa-apa. Orang itu jambu di bener malah orang apa-apa. Neng bapakku tetep kajen keringan. Wih rame ngigo, pertikele bapakmu tuh ngilu. Supaya menungso neng donya ini abe do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ini neng bapakku tuh. Mergo luwe tua terimane bapakmu. Kowe iki yo ganggong. Kowe nanya lo aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas angling darmo. Angling darmo dengkulmu melocot ora. Hah? Omong iki anak elek kok.
Aku anake bapak kok. Bapakmu ro, bapakmu tuwa bapakku. Kowe iku dereng nyelok bapakku ki padhe nyelok aku ka Mas. Ora kok cengengesan ya ngono. Piye lah dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok mengko bapakmu kowe tak tantang kok. Kok mengko Wendra, Ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Pangko, ayo ni, ngati-ati lho, Tru. Yo. Karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati piye? Ora mati apa? Ya mau dipati karo ngantem aku ora ono apa-apa nglecak dhewe kok. Ada, ada. Ayo mergo aku disangoni karo bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endro lah gareng nyekel sirahku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyuk. Apa ro? Wis cangkem ora. Ngomongan sak penake dhewe ora. Aku ora weruh. Maju kono, tandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Yo. Tur, truk. Susuwe. Truk kok tur. Ya mulai ya? Ngomong mulai. Ini percuma ya, buang-buang tenaga. Kok bisa? Asemak diwane ampuh ya? Kayak mau ketunya bola balik gong. Wih loh, baduknya menjoto. Ini tak gunyer mari ya? Iya. Rasa semelang. Aku anggere mending menjoto sidik ini, tak gunyer mesti kimpas kok tuh. Oh. Wis kulino aku. Apa? Anggere ono sing jaluk tulung loh, nek orang jaluk tulung ya rata. Aisa. Aku ya ngerti. Truk. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Heeh. Lah mau ngantem go napa? Ah tak arah ndas. Mosok jis ngono men modar. Ning kaya keletan sekilan iki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Ha. Heeh. Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ring kunang sekilan ta, Tru? Heeh. Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kayane aja lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak biyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kok nganggo aji lembu sekilan, kuwi le nganti sembah sik. Mulai ngantem aja nggon sira aja nggon dada ning dada medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Heeh. Nyembah sik, nyembah sik. Ngantem kene. Heeh. Bebas sak karemu. Oke. Kaya nggon saklar. Ora kejek-kejek ambok. Nyembah sik, nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe, pajake. Tenagam iso kena awake Bathara Indra mbeguru karo kowe.
Bagong. Hei, ingat. Oke.